Ya Allah, penguripan kok ngene ae. Bisa nemek cukur ronda, mangan, utang, caca. Ini kayak duit suwe lah tak tebele caca. Oh ya Allah. Penguripan. Oh, saubamu ini kan kita dari coba. Langsung tak kerusak caca. Enak, nah kita dari coba. Nah, mulai tinggal turu langsung los pokoknya daripada ngene iki kena temu muter-muter desa bocah ben ra ngantuk masuk iya sini mau bayang ana kita dari cuplok nah cah dik suwek bareng wis enak aja tak udah ae muter-muter. Sopo? Aku ra mundur dek teko atimu masih yo sandaya restu iku koyo tepung kanji nang dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong ora iso apa-apa. Lho, bener ora cah ngocah? Wah, bos. Sembarang. Sholatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah sholatullah Rasulillah sawalatlah bismillah. Cocok gak paham mas gak penting menawa ngene iki nemok-nemok duit suwek keliling juga ronda nang motor cah apa cacah ya dewean kan peteng lu motor nang sini terus tangga ini dipicah dulu baca ini si acah acah mau koncone kono sama koncoku ketemu di situ mau ngopi ya lumayan rezeki suruh saya ini lu cowok coba mau aku mau kancane gimana nyanyi tepung gaji rong bar ya. Aku ra mundur dek teko atimu. Wah, iki suka tuh. Mantap dah. Oh, ngompak mantap. Nggo mata. Kok dijenggo bakal. Kowe laku gilo kok kon roh dalan man jajan nyampe niku. Iku kok di Kok gajangan aku. Kantor babi ya. Sangar, Bro. Melaku piye? Sik. Rumah aku kira ada motor kok. Untuk motor, kowe nyolong tapi Ora. Piye maksud temen wong marani nyolong? ora aku ngarani tok rumah aku ora tau ndek motor kok ngene iki kok. Ngawur ae. Iki ku mau aku. Kau nemok mau. Gini mau. Sesuk malah ngedol. Iki murah. Ya tapi bagi loro duwike. Mau aku nek bagi loro ki seprapat ae. Lah kok penak kowe. Wis nemu aku mungkin mau njuk bajian. Lah daripada aku engko tak kandakno tak sebar-sebar tanggo. Yo jono. Lah yo mak bagi loro ya. Yo wis menawa yo sesuk yo. Yo ayo ngiwang mati. Yo ayo. Yo ayo. Ning ngarep.
Iya lu, kok ngomong tok, setengah motor ngene ya. Mau ae kok. Iya, serang repot aku Bos. Gue tenang. Gila iki. Apa desa mapae? Ojo anak bodol omam, nak bodol aku yo ora ngerti lho bagi duwike kok aku. Enake wae gitu. Kayak malah engko kayak kene wis no. Iya. Kon ae. Iya sih kau Mas. Aduh, tambah lagi.